Otomatis iki rata, dene iki kok iso digawe rata sama seperti ini. Yang tuh yo kanggo manut, mbek manut iki. Nah. Ini kan rata sing iki. Kenapa ini rata? Karena ana baluk sing dhek rata kambek kusen jendela. Iki. Ya. Kusen jendela iki kualik ya harus iki. Gede no, wis ra apa-apa.